kuwate rindumu aja lo ojo nganti suwe konmu ninggal aku ono kene tak jalo mong sedelo wae ora salah wase tinggal bali sayang saturunge lunga wene ana waktu aku ngesun pipimu lan ngelos rambutmu sayang saturunge lunga tak wenehi waktu pean ngagap awakku sak kuwate rindumu tak jalo ojo nganti suwe konmu ninggal aku ana kene dhewe tak jalo mong sedelo wae ora selawase tinggal bali rene sayang saturunge lunga wene ana wektu aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang saturunge lunga tak wenehi waktu pean ngagap awakku sak kuwate rindumu tak jalo ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ana kene dhewe jalo mong sedelo wae ora selawase enggal bali mrene sayang saturunge lunga tak wenehi wektu pean ngegep awakku sakuwate rindumu jalo ojo nganti suwe konmu ninggal aku ana kene dhewe tak jalo mong sedelo wae ora selawase enggal bali mrene apik topine apik Mun bibit iki yo. Iki nganu gitu iki tangan sono. Ora. Ya aja diplok jari, Met. Wis sok ngomplokan po, Met? Ah, bocah. Wingi tak mut kesetrum aku. Soale dimut. Heeh. Lho. Alhamdulillah lepe wah. Apik, Met. Ora iki kok nangis iki. Mete. Lah ya. Saiki uluk salam. Uluk Ya. salam sih. Kowe apa aku? Aku, Ya, kowe, kowe. Kowe apa aku? lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosu sop cai talkeh iki ngontale akeh iki. Ora, Pak, kowe apa aku sing sambutan ki? ya kowe. Ya, aku tak meneng wae wis. Ya. Kok bagian nganteni aku. Hah? Bagian nganten. Ya wis. Ya aku bagian ngaji wis. Ya wis.
Innallaha Ha Pak Sobi. Sik. Ya wis yo. Ki apa iki? Oh Kusuma Rimba. Oh. Anu lep, alhamdulillah lep, mau wis udan terus saiki terang. Heeh. Ayo aku ngasih ora nggo sempak kok. Hah, mundur ra sempak aku mau. Talke kene iki. Sesuk nek nganu iki mesti ono. Heeh. Wis bolong to sempake. Wis bolong to. Sambutan di tuan rumah, kowe jatahmu. Ya. Aku wis tok salam. Oke. Pangarsanipun dumateng para rawuh sedaya. Ingkang tansah menghormati kula. Ingkang kula hormati. Hah? Ingkang kawula hormati. Hah? Kuwi kuwalik. Lah aku mau apa? Ingkang tansah hormati kula. Nah, hormati kula. Tuan rumah ki ngundang sapa? Ya saiki wis iki baleni. Yo. Pangarsanipun dumateng para rawuh sedaya Oh. lan bapak ibu dumateng sedaya. Ingkang tansah menghormati kula. Oh sik. Hah? Tukang orjene ge emplok-emplok. Oh iya. Sadonge terus ngono. Blinong bling. Iya, wah Oh, bae. Riko sing anu aku sing ngomong. Yo. Aku urip aku. Dumateng dumateng pangarsanipun para rawuh sedayanipun Gose dumateng pengantin kekalih Dumateng we. We sing anu. Para dumateng para rawuh sedaya. Injih sakmenika pengantin saringgit sing setunggal kaya kethek sing setunggal kaya monyet. Nggih menika cak Allah. Lagi niki pengantin kok anyang-anyangan ning mlaku. Sing siji wudunen, sing siji anyang-anyangan. Ya. Banter. Mlakune. Soelo tansah kandrung-kandrung panrima wengi tansah kandrung-kandrung. Ya sakmenika pengantinipun ajeng dadi. Ya. Kose. Rene. Apa? Apa toh? Elo tansah kandrung-kandrung panrima wengi tansah dasar kepara nyoto kandrung tumatine kepamurna. Hop aja. Ketoke urung panas. Gose. Sik, saiki joget sik to. Heeh. Iki jarene ana gerakan anyar. Ajal aku tak delok sik. Nah. Ya wis, Met, kowe sing nyiapke. Kowe sing nyiapke to. Aku sing klagokke. Yo. Iki Mas do takon iki apa to, Bre? Ora tau latihan ketoke kok. Ajal apa? Tetep Heeh. Saka kuwi. tak ngetes suarane aku. Heeh. Aku wis gorah wingi. Gorah. Yo. Yo. Met.
Memet. Iya. Iya. Hah? Siapa? Oh, kowe ora ngompol, Met. Santai wae nggo pempes. Ngati-hati, ngisor torok ana senge. Rang tang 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 tang. Yo. Yo. Jo Mas Yo Dibut. wis yo. Nadane Z. Yo nadane Z yo, Mas. Mas ya. Jenggrek. Yo. Ayo prokon. Ayo prokonco ngawur ana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Indone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuasa ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudaya atas dawuhe Gusti Pangeran. Ambiar. Wis nyanyi sapa ngono kuwi? Heeh, sing nyanyi sapa to? Biasane ora Mas Iqbal Rumasien no. Heeh, biasane. Terus iki Iwan Fals. Iwan Fals. Pol. Iwan Fals. Iki apa? Wajibnya kok mlaku sik. Kowe takoni ngarep. Kuwi lho. Hah? Kepiye? Kowe Nisa Sabian po? Nisa Sabian. Kowe takoni ngarep. Arak mlaku apa nganu meneh? Rodat. Yo. Oh. Ngapa ya? Ya ora apa yo. Ngapa ya, Kang? Ya. Wis disawer ki 2000 kowe. Lumayan to. Rokok kretek loro. Ya Allah. Kok ketek. Kok nyumuk wi. Lali. Tumpah segane. Oh. Tumpah Kayak Mas Zidan. Kalau Mas Zidan kayak lu. Met, kalau Mas Zidan kayak dia joget. saya lagune Ya wes, mlaku yo mlaku. Ora. Kuncinya apa itu aku? F. ora nyono Oh. Ya.
medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci tanpa coba malah kok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jroning ati kipas apa met kipas cari angin Asik. memet lepas cari yang lain Anjay. ngombe kopi nang wis maoni iji Apa ora cedhek? ngombe kopi nang isarwit maoni Asik. terus suwe ngancani mah ditinggal rabi Anjay. gedang kluthuk semende pager oh dipempuk iki bokonge seger yo Apa seger wong permainan kok. Apa? Ge nganten. Wah, ndi ge Kayak diseret, kayak diseret. Delah kirine. Ah luweh rene di. Ora mek numpangke ndok wae. Yo tungake muga-muga nganteni senanang wedok dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepet demomongan. Alhamdulillah paring udan kan artine lho, Let. Ben lancar rezekine dibres ngono lho. Aku mau kudane mandoke mengkeret. Mengkeret sebul to ki. Iya. Udan-udan tengah sawah golek iwan teri. Asik, apa? Edan-edan aja salah, cewek oke sing ngantri. Ngeplaki maksude. Apa? ngombe limun nawek naoni Asik. anake gendeng lek seri Ada gede lesri. Lesri ki, si. sik kalau aku tak nyalet cah cilik ngene ya matur suwun Kayak mau kae to. engko ge tuku pop es kuwi ora mbok niku rampungan meni sak jererak noe pop es tok mbeh gitu Oh iya, iya. Kurang 1000 kok pasti 5000. ora nyono metenteng wae yo rong garong masih bareng-bareng mandolannya Gus Mariba Mas Toyib ngarep pisan lagune apa? Ya Irfani. Oh. Apramila Ngawur. Bingung lah nek dengan ati ngono. Wajik ngae. Iyalah wong garonge mek nyuci ora. Oh. Weh. Rebet. Kuat. Gatu. 3 2 1 ya. Yo. 1 2 3. Wajib aen lanang wadon lurung ilmu. Wajib aen lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak padhamu. Ojo liren yen durung rusak padhamu. Wajib ngayen lanang wadon durung ilmu. Wajib ngayen lanang wadon durung ilmu. Ojo liren yen durung rusak padhamu. Ojo liren yen durung rusak padhamu. Rabi ku asale agawe wanak. Rabi ku asale agawe wanak. Kinar maksuna, kinar maksuna, nulungi bareng sembayang. Kinar maksuna, nulungi bareng sembayang, nulungi
paring sembayang. Apik Met. Heeh. Latihan ngriki. Entekke apa laku? Entek saya. Stefani. Gelem tawi Irfan. Iya ikhwati ronce-ronce kembang wangine mupiar-mupiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupiar-mupiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah ingkang sekeca urip ira ning alam donya urip iku ora kena semboyo. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupiar-mupiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya ikhwati ronce-ronce kembang wangine mupiar-mupiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lungguh ingkang sekeca urip pira ning alam donya ora suwe ora kena semono. Met, kowe seneng dipayungi wae. Dipayungi Met gelem. Ning kono turu ya dipayungi. Mun sirahe. Iya apa? Apa iki? Awe. Mafailatun. Oke aku. Assalamu alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatun mafai. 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 Assalamu alayka ya minal anbiya ilahi. Nyina terus nyin. Saking lempor. Woi sip. Mas Brono. Pemuda. Oh, kita memuda. Yo. Siap, gerak. Yo. Siap, gerak. Sip. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya.
Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa ubah derajatnya. Dan akhiratnya moga-moga kita masuk surga. Aku ra melu-melu lho. Kae jane. Kae lho, lah sing ngatung iki sing ngatung. Nah kuwi. Wes ai. Wes tau. Wes. Wes tau. Wis. Hah? Apa meneh? Hah? Bubar jalan? Yo. Wes, saiki ganteng-ganteng. Ora, iki kolo-kolo rasa dibujaran. Yo, heeh. Korbo iye. Korbo putra. Oh, arom manis. Arum sopo? Anake komedi. Yo, kowe. Yo. Lintang etan ngadangi wulan kegalan kelal kelip koyo sotyo uga pranto asmara dasar angin gawa wangi pospo hatutut rasa haram burat wangi lir pacaran sari aram burat wangi lir pancaran sari lintang kembang etawang nedengi wulan kegalan kerlap kerlip katyo sotyo Yudapranto asmara dasar angin gawa wangi pospo hatutut rasa arom burat wangi lir pancaran sari. Hah? Pramila monggo para rawuh sedaya sami ameti ilmunipun akambi al-Islam dumugi mati yang kesang wajib lambai dawe zat kang maha suci tegese suci pundan kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madi ilal lati kulati kiti yang jabi
sang wajib nglampahi dawuhe nate kang maha suci tegese suci mundane kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane thalabul ilmi faridatun ma'ala kulli muslimin wal muslimatin innal madilal lati kula niki tiyang Jawi. Apa lep? Omong apa lep? Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur serta dambakan rumah sehat sentosa. Dalam rumah tangga terampil dan indah, biarlah betul berpribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya, aman dan bahagia keluarga berencana, rumah sehat bentaka. Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang dan pangan, rumah sehat PKK. Oh. Iki wis. Kok wis lep? Wis lah. Wis. Pun nggih Pak nggih. Nggih. Pak, Pak Ketuane. Lanjut. Ya. Gambare